warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Atub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-Rahman Ar-Rahim alaikum dini ya sempurna dina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafana bihi wa tulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'adalina bi barakatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Untuk terus dah kakei patah para bapak, para ibu. Kajian nomor loro at-tahatu bizahadah, sudah mapan atau menyatakan makom zuhud. Makom zuhud, zuhud opo. Kalau bapak nek ngaji teng pondok-pondok, pak yai nek manane zuhudku geting dunyo, geting dunyo. Mengaji yo teng tambak beras, teng lasem, teng manggen, teng poncol solo tiko, teng lele boyo, teng tertek pare, mungkin mondokku ngolah ngale, ngolah ngale. Tapi sampai tutup, ngaji khiyak ya sampai tutup, ngaji Bukhari Muslim sampai tutup, tutup ngale. Boleh kitab yang lain. Saya ki sanawiyah kelas loro njaluk muleh. Pasti ku nek manane wazuhtu lan utawi geting dunya. Apa makna kok geting dunya? Para bapak, sing dimaksud zuhud niku artine ora terpengaruh dunya. Artine gak demen dunya. Ora demen. Kono gak demen gak terpengaruh. Mulane wong kapane zuhud, ya kuwi sampean kabeh ya ana zuhude tapi ya kelase masing-masing gak padha. Ungkapane zuhud ora ora kok gila dunya terus. Ungkapane nyambut gawe tak sedina semuanya nyambut gawe tak golek dunya tak iku jenenge hubud dunya. Hubud dunya ku mencintai dunya raksu kulli khati'atin menjadi sumber semua dosa. Menjadi sumber semua kesalahan hubud dunia. Kalau kadang hubud dunia, ada ngaji, ya itu kupingnya gak kerungu, ada ngaji. Tak teman ya kerungu ya. Tapi itu gak kerungu. Ada adzan jamaah ya itu gak kerungu ya.
Kalau ibu yang bawa bapak, nek pancen gak krungu gampang dieling. Nek lali, iku gampang dieling. Nek ngelali, sakit dieling. Ben sakit, ngelali. Nah, bawa bapak, jadi kapan ngebes hubut dunia ku siji nyambut gawit. Ana ngaji ya ora budal, ana jamaah ya ora budal, ana yasinan ya ora budal. Dunyo tok sing diurus niku hubut dunya. Wong kapan ana sifat zuhude, jerati muni ngene nyambut gawe ka ana enteke. Saiki wae ngaji yo tak tinggal budal, ngaji ku ana bibit zuhud ana. Ya. Tapi nek mboten Israel nak bibite zuhud gak ono. Nyambut gawe krana enteke iki wae salat jamaah tak budal jamaah. Piro sih Pak suwene jamaah? Ben. Masyaallah. Ora Bapak. Waktu nyambut gawe krungu ana beduk Jumatan. Beduk Jumatan. Tua kuwi sampe jebol. Ora krungu. Nah, iki wayahe Jumatan tak tinggal Jumatan. Nyambut gawe karo enteke. Wong ku selama urip mesti nyambut gawe. Dari kenyambut gawe tak boleh pangan, pangan kanggurit, urit boleh pangan, pangan kanggurit, mana tak lo? Apa bisa nembek alkebu wal wedus? Mana bisa ni? Jadi kapan ono bibit zuhud di dalam, mesti tiambaiku loman. Tengawai diri loman. Ini loman kanggu akhirat. Iki wae jamaah tak jamaah. Loman mengkorbankan waktu untuk nyambut kami. Digunakan berjamaah boleh akhirat. Semuanya kok kanggu ngaji yang ngono. Loman mengkorbankan waktu nyambut kami. Digunakan kanggu ngaji. Itu orang zuhud. Orang zuhud itu mesti loman. Tengah baik diri loman, wong liya loman. Iku tengare wong zuhud. Baru bapak. Wong orang zuhud ke dunia. Suki. Dikokon haji gak budal. Muni ini si enom. Si enom. Ngenteni tuwe. Senengane ku haji wis dikuji suruh kursi roda. Masya Allah. Ibu mungci enom menapung uang diniati kanggo haji. Niati kanggo haji. Uang rukunnya sampul limo. Limo. Rata-rata zakat ambil haji durung. Tani kikudu. Di azami diniati sing kuat. Aku kudu haji. Nah, para bapak zuhud. Wong iku nek hubut dunya ora dikokon brubet ku gak gelem eman-eman duite. Yo beten. Wong nek dokter dokter larang. Tunggu obat-obat larang, eman-eman duite sudo, tapi ora iman nyawane ucul. Yo beten. Wong nek mati iku nyawane ucul. Sengkali juga nek gambar no koyok manuk ucul saka kurungane. Dauruhan sejatine wong urip puniki lamun benjang wis tumekeng palastra. Wong mati nang diparane lirikatio peksi mapur pecat soko urungan ikir.
Satya lunga sanja jan sinan jan waciping bali bali ngendi uranana liya bali mringi soring sem uja masya Allah luka jangan kueman kanggo berubat awake dhewe kueman nggih napa malih berubat bojone wong kok lara ngentekno duit masyaallah oh bapak zuhud nek zuhudi wong wali niki para bapak nggih masyaallah tinggi kula sering cerita jenengan Imam Syafi'i ki zuhud, Imam Maliki zuhud, Imam Hambali zuhud. Imam Syafi'i saking Yaman ku diberi hadiah ambil pejabat Yaman duit 10.000 dirham. Dengan terus duit saat ini, sak dirham kira-kira 100.000. 100.000 neping 10.000 piro. Oh bapak, iku wis kono sak durunge aku tekan omah pasangan no terop. Terop dipasang, oh bapak. Wong fakir kan mlebu ning terop kabeh ngono. Didume dhuwit. Pemberian saking pejabat Yaman diberikan semua. Betenenten tersisa satu dirham pun. Zuhdi Imam Syafi'i semuatan. Para bapak. Syekh Junaid gada guru jenenge Abu Ja'far. Abu Ja'far Al-Baghdadi. Abu Ja'far niku medina ku kerja ning pasar. Dia kerja. Tapi mboten kok kanggo awake dhewe kerja ning pasar. Medina ku kekayaane satu dinar. Satu dinar terus uang sekarang 1.600.000 kekayaane. Oh bapak, satu dinar itu dipecah-pecah-pecah. Satu dinar itu dipecah dari dirham dari 10. Satu dirham itu dipecah dari danik dari 6. Oh bapak, dari 6. 6 itu dari 10 ya. Berarti suwita. Suwita danik. Ini itu ditum-tum. Pedok wong fakir diwehno, pedok wong miskin diwehno. Wabu majid dilebokno ngetak. Yeah. Maghrib diku mentek blas. Maghrib mentek blas. Semonten iku. Yeah. Zuhudi, wali-wali. Oh, jangan mboten kiat. Yeah. Ya niru wong titik-titik. Apa 1%? Apa 0.5%? Tapi diniati niru wong sing ngono iku zuhud. Para bapak, wong kuwi nek zuhud iku mesti lumat. Para bapak, iku bojone iku nemen meneh jeneng Ummu Ja'far. Ku nemen bendhino ku latare ku antri wong jaluk. Bendhino sing jaluk ya ora bosen, sing wae ya ora bosen. Biasane kuasa mengku sing jaluk gak bosen, sing wae bosen. Kuwi ana niku, sipat wonge wuto, nggih. Bendina ku duwe 10 dinar ingkung ayam, 10 dinar ingkung ayam. Saben dina 10 dinar ku berarti 16 juta. Mulai uang ku bendino 16 juta. Allah.
kalau bapak mengumpulkan zuhud ini koyok unik wis mapan masalah zuhud wali jenenge wali nukobak tersi nomor telu atajarut anil irodah atajarut anil irodah artinya sudah terlepas dari mempunyai kehendak irodah irodah pun duwe karep pak duwe karep pun duwe karep ngono dalu niki upamane nek duwe karep aku kok bar ngaji kok la opo jeneng duwe karep tengku luwe kucuk-kucuk bar ngaji mampir Mojosongo nasi kikil duwe karep bar ngaji ku aku neng di langsung mulai sawan aku gak istirahat aku tak istirahat iku jeneng duwe karep. Kalau bapak sesuk sesuk aku isu-isu bar sholat subuh wiridan aku budal ning pasar nggih ku jeneng duwe karep. Wong duwe karep biasane iki membuat pola hidup tapi mboten pola hidup uripe ku dipola. Aku umur sakmene ya kudu tamat ibtidaiyah. Di waktu niku sing mula bapake. Umur sakmene kudu tamat sanawiyah. Umur sakmene kudu tamat aliyah. Bergene kudu perguruan tinggi. Nek duwe ijazah nyambut gawe ning pabrik gula. Nyambut gawe. Itu jeneng mempola hidup. Oh bapak, wali butuh gadah pola. Yeah. Butuh gadah irodah. Orang dikarep kanggo awake, mbuh karep keuntungan dunia, mbuh keuntungan akhirat, orang dikarep. Wong syariat duwe karep. Aku ta ibadah, meneh-meneh ben slamet saka neraka. Duwe karep boten niku. Ini aku ben mlebu swarga. Penggaweku ngene-ngene supaya aku urip gak terlantar. Iku jenenge duwe karep. Paling nek kok mboten, mboten gadah karep. Nek kowe jenengan sing dikarep iku ngerencana sesuk aku ning pasar ngendi? Esuk aku tantang opo? Heh. Rene seminggu mana aku duwe gawe sesuk tak nyicil blonjo niku jenenge duwe arep. Apa nekobak niki bab niku mboten duwe karep. Embuh aku sesuk dikersakno apa? Lho ngene. Nek duwe karep aku sesuk tandang apa? Lek wong sing duwe mboten duwe karep termasuk nekobak iki aku sesuk dikersakno apa aku orang ngerti. Kok para bapak kadang-kadang wong duwe karep ku sok kecele. Iya bapak. Niki perhatiaken terus. Injing wau kan niku tangi turu. Ya. Ngepel putu kula kalih niku sunat. Bel, kula niku sunat. Dadi nyambangi kudu kula sunat. Pun direncana, bon. Mobile bareng pun siap-siap mobile. Aku arti ndelok kuduku sunat. Begitu mobil wis siap, kula mun maca karo bapak nggih. Amu terus. Sampai setengah rumah akhirnya kasih tembur mati utuh sunat tuh kadang-kadang kira-kira rencana itu sok gagal ya. Itu sering
Balik kulo, betul nanti gak ada janji. Jadi binjeng ngaji tenggen kulo lo, insya Allah mengatun. Kira kok budak jam pinten yai, kok mboten janji. Sama dungana pokok teko. Kadang-kadang janji-janji mboten pas para bapak. Alpe budal dayok. Budal dayok. Ini mboten sakit. Orang roh. Wali-wali ku mboten gadah pola hidup, mboten rencana gak ada. Baik itu rencana kebahagiaan akhirat, rencana apa mboten gadah. Apa ceklane endi sing diperintah Allah dilakoni. Mbok aku kok dikersakno apa? Niku wong sing wis pasrah Gusti Allah. Ya iki diperintah salat aku tak salat. Sadurung salat dikongkon dzikir aku tak dzikir. Ibadahku diperintah ikhlas aku tak ikhlas mboten tok. Betul gak ada rencana nopo-nopo. Lo bapak mungkin orang duwe rencana, gak duwe rencana. Iki lo bapak, apa sing dadi kebutuhane dicukupi Allah. Ini kelonjengan itu tasih wong awam, kudu duwe pola, tapi polanya aja dipikir. Nanti soan Pak Yai Jalil. Yai, mau itu berarti damel pondok, masuk mesti dipikir itu yai damel pondok. Anu ya Jamal, dalu ni kalau di pola, ikut sok rencananya pondok kuku, yeah. Kota ingin ni, posisi ingin ni, masjid ingin ni, rumah ingin ni, digambar uratoret yai Jamal. Iku kira-kira biayane piro, iki piro, usane duit neng di, nek wis tutup. Mari ngono jerno ora usah dipikir atine mikir eling Allah. Sekte jenengan ten boten dipikir sampai turun iki. Iki nyapa gotong iboto. Dilene kok sampe sing butuhno nggih rencana ya rencana tapi ditulis mari ngono wis leren aja dipikir karek nandangi. Iku sesuk sing tandangi apa, niku wong awam, Pak. Kabare yang sing dhuwur kaya ngeten mung butane ten. Nah, para bapak ku jenenge at-tajarrud anil iradah, gak duwe karep. Mergo napa rumangsa awak iku gaweane Allah. Upamane aku iku tandang sing lakone ya Allah, ngoten. Aku sesuk bakune apa gak ngerti. Rego kedaden sesuk termasuk mafatihil ghaib. Mafatihil ghaib itu kunci barang gaib. Wong gak ngerti. Aku sesuk bakal tandang apa niku mboten ngerti. Yang secara pasti lho Pak. Nek rencana aku sesuk tandang ngene lan ngene. Tapi ora mesti iku berhasil. Nggih. Dadi orang wong gak ngerti. Termasuk mana mafatihul ghaib aku besok mati ning bumi mana? Apa aku mati ning Jombang? Apa mati ning Nganjuk? Apa mati ning Kediri? Apa mati ning Resepur? Iki mboten sumerep. Iya. Termasuk mboten sumerep aku besok dipendem ning endi? Kadang-kadang wis siap kuburan Nabi jebule mati ning Mekah. Enten boten? Iku jenenge boten ngerti aku besok dipendem ning ngendi. Para bapak, termasuk maneh tekane udan kapan? Tekane udan kapan? Nggih enten ilmu niku. Para bapak, tapi ya perkiraan. Jenenge meniku kan perkiraan cuaca. Kau memastikan, buatan sakit memastikan. Termasuk malih mafatihul ghaib, peteng kukum besok isi bayek piro. Apa ngerti, Bu? Pada senganang mas, arang-arang ya mas, anak ibu ke hake-hake, sebulit tulu dadi.
tul dadi tek mandi nerek cek mandi nerek cireme kasih wedok cek subure rek kok ngerti niku barang-barang gaib sedoyo. Nah, menurut saya nomor 4, ini jenenge kuatul mujahadah. Kuatul mujahadah, mujahadah ku merangi nafsu. Nah, ini si kawitan ngeten iki, para bapak, kawitan mabu tariqa, kudu bener oleh mujahadah. Merangi nafsu itu dos pundi. Merangi nafsu ini. Yo modele wong ku macem-macem. Bab kursi. Kursi iki gone mebel ku iki apik regane 2 juta. Kursi iki regane 1,5 juta. Sing kursi iki regane 750.000. Tarinen atimu. Sing mbok senengi sing ndi? Rata sing mbok senengi mesti sing 2,5 juta nggih mboten. Milyo sing atimu paling gak seneng. Sabara. Oh, nek ana prasmanan. Jenenge bar ngaji enten ramah tamah. Iwak niku macam-macam, kari ayam. Nggih. Enten rawon daging, enten kuluban, enten tempe penyet, enten pecel lele, enten jenenge tempe godok. Iki duloken sing paling sampean boten seneng sing ndi? Sing paling boten seneng sing ndi? Kira-kira pas baku sing dipilih sing paling seneng apa paling gak seneng? Merangi nafsu ini ku ngerten, pilih sing paling gak seneng. Ini ku dipilih. Allah. Ujadati nafsu. Dengan ibadah teng Jombang. Teng Jombang ku ono kalane numpak mobil. Ono kalane numpak beda motor. Ono kalane numpak beda pancal. Ono kalane numpak beca. Ono kalane jalan kaki. Iku sing paling sampean senengi sing pundi? Sing paling senengi tinggal. Sing paling gak disenengi iku sing dilakoni. Untuk mujahadati nafsi. Terus inti daripada mujahadati nafsi adalah membersihkan jiwa dari sifat-sifat tercela, mengisi jiwa dengan sifat-sifat terpuji. Intinya itu. Jangan terus mangan milih niki klambi, milih sing paling gak disenengi, meja kursi paling sing gak disenengi, nggih mlaku niku nggih ngoten paling gak senengi. Iki para bapak praktek kehidupan sehari-hari. Tapi intinya membersihkan jiwa dari sifat yang tercela. Lajeng mengisi jiwa dengan sifat terpuji. Nek mboten ten mujahadah, rebut thariqah ku gak ono asile apa-apa. Maka tujuannya tariqah itu satu, dekat kepada Allah. Dua, makrifat Allah. Tiga, musyahadah Allah. Itu ini betul mujahadah, betul enten ini, betul oleh. Dekat ya ora, makrifat ya ora, musyahadah ya ora. Man lam yakun fi badai amrin jahidan lam yalqamin adit tariqati khardala bakadaka ma'rifatun tahusu aliyatun fi gharibin
min ghairiha lan tahsula man lam yakun fi bad'i amrin jahidan lam yalqomin adit tariki arbala wa kadaka ma'rifatun taqusu aliyatun ighalibin min wairiha lan tahasuna sopo wongi singkawitani ngelakoni tariko tokora mujahadah soko tariko ku ga oleh opo-opo senajan mung sak lugute kolang kali lugute kolang kali ku sepiro kolang kali ku nedaring dikupas kulite konok lugute lugute ku lembut oleh sak lugute we ora nek ora mujahadah kadzaka ma'rifatun takhusu aliyatun begitu juga makrifat yang khusus makrifat yang khususku saged nyawang Allah ini tidak akan bisa berhasil kecuali dengan mujahadah oh bapak mujahadah merangi nafsu kok pengen misalnya tulis yang di ngalun-ngalun adalah apa ngalun-ngalun tapi nulis tuwek lo bengipi ngalun-ngalun itu dulu apa ngalun yang pacaran ya ini tapi dulu aku adalah apa gue oh bapak gue sih ngomongnya dinajak ini ku ada uang tarikok isi seneng menggerumbul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah. Apa yang terjadi? Megalun aku kan ngomong. Tariqah sabiliyah. Isih menggerumbul. Gowo cok bakal, gowo sajen-sajen. Inna lillahi. Sembaraku mung sing kuat namo Gusti Allah. Nggih. Kono kekuasaan grumbul niku sinten sing kandha? Sing duwe kekuasaan namo Gusti Allah. Napa sampean kabeh lahir iku dilahirno grumbul? Ben dilahirno wetasem. Inna lillahi. Kamu kandang-kandang aku muni. Kandang-kandang si seneng gerumbul, sajen-sajen. Kore toko neng gunung kawi. Masya Allah. Ijajahnya degusia Allah. Oh bapak, Masya Allah. Ujajah diperangi, nafsuku diperangi. Nggih. Yeah. Nafsu percaya ngene sirik-sirik aja. Untuk Gusti Allah kok percaya grumbul. Gusti Allah kok percaya tuyul. Tau krungu apa? Sing bae reksa dina bisa kene iki iki ngono tau krungu. Sing dhewe grumbul kono kae. Nggawa sajen-sajen ning grumbul soalé sing bawa reksa ning grumbul kok sirik. Tapi mboten nekatne kok yai sirik iku werna loro, ana sirik bil qalbi, ana sirik bil fi'li. Nekatno niku jenenge sirik bil qalbi. Artine gak nekatno tapi ya ngene-ngene. Itu jenenge bil fi'li. Nama perbuatan itu syirik kabeh. Rungu pak dalile Quran innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dosaku nek disirik itu tidak akan mengampuni. Kalau dosa yang lain masih diampuni.
Bagi orang yang dikandaki Allah, nawi syirik enggak akan diampuni. Iman itu apa? Allah Bapak, insya Allah, insya Allah. Nono tu, misteri kau sini gunung, kuburan, kerumbul. Bisa sampai nolo ya? Aku kerumbul gak tak sampai nago, senengnya kok dijarno. Ya, nek sampai kiai ku meneng, alai laknatullah. Ya. Kalau bapak, jadi kiai ku abot. Iza gadol bidak wa sakatal alim wa alai laknatullah. Hadisi. Iza gadol bidak, kalau bid'ah sudah muncul merata. Wa sakatal alim, wong sing alim, diem. Ya. Balai laknatullah. Orang alim itu akan dapat laknat dari ini ku sampai no. Ku sampai no. Singkori kosik ngunu-ngunu lere nono. Tumpung burung copot timane. Bapak-bapak menjadati nafsi perangi, nafsu ini diperangi. Sifat yang tercela ditinggal, sifat terpuji dilakoni. Pun ngeten mawon, diterusaken amalan batin yang ada 6 itu apa? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bima husna bi hurmatihim wa amit ma fi tariqatihim wa mu'afatin minal hitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina wa husna bi khuramatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afati minal kitali rabbi fa'na bi barakatihim wa bina wa husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa bina wa husna bi hurmatihim wa amitna nafi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa bina wa husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi farbut wilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tanihi farjud wilayya inda hajati ilahi walatun sinihi ya rabbal alamin Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tanihi farjud wilayya inda hajati ilahi walatun sinihi ya rabbal alamin الفاتحة عبد الناصر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته